Nika ngesake lagu Tembang Kangen, Om. Nek Kalimantan. Nek Kalimantan. Nggih. Iki ya ana SMS iki ya. Halo Mas Rabies. Heeh. Pripun kabare? Sae. Heeh, terus Mijang tanggal 17 Selo. Oh, siap aku ya. heeh, terus Tak balesi aku siap. Ono balesi meneh. muni piye? Oh, nek pamane wonten acara kosong nggih. Padha kula nggih mboten Iki ngabari apa ngopo kuwi? Ayo kono ya Selo kok ya. Nek selo jurusan ngerti ngundang sapa? Ayo wis padha-padha silaturahmi. Silaturahmi kok domongke. Malah padha-padha. Yo, apa iki Mas? Menika wong ngesake Tembang Kangen. Kangen. Nggih, ugi menika asalamualaikum. Mas Dalangker menika saking warga Bang Sri asli saking Jepara. Nyuwun kentunan lagu Tawi Gending. Nyuwun alamatipun Mas Greng. Oh nggih, siap nggih sendika dawuh. Menika sing baken Mang Ayu Bagya keluarga ageng yanipun Rama Kanjeng Raden Arya W Hendrik Cakra Adinagara. Menika mugi-mugi tansah mangke rayu wilujeng anggenipun peresmian rumah dalem Kanjengan Kanjengan ingkang bertempat wonten ing Dukuh Maranggen Desa Karangwungu Karangdawa. Amin Allahumma amin. Iki mbok menawa anu Mas mengke benjing sanes wedal napa mampir teng rumah makan Kanjenge. Menika nggih caket wingi mriki mawon wonten Karangwungu Pedan. Siap. Karangwungu Jalan Karangwungu Pedan. Sing ning Janti ya ana, Pak. Lah nggih, Janti nggih wonten. Kapan-kapan mampir ana, Pak. Hampir ono. Ning ya bayar. Sing ngomong sapa? Lah mung wong tuku ki bayar. Wah, sing arep tuku ki sapa? Lah kowe donar ngopo? Aku arep genep le isa-isa. Iku mesti Aja sak. Umume nek teko ning restoran ki lak ya jajan apa kepiye kok. sing ngomong sapa mau aku arep melu isa-isa. Kowe rada mundur kowe. Wah, nang kene ora iso apa-apa iku mau kurang cepet kowe. Kowe buta mau lho. Ah, mundur. iki apik lho, Pak. Oh, Kowe kudune pekewuh karo iki lho. tapi Wong jenenge peniti wayang lho. Panjak wayang kuwi untune sak gendeng-gendeng lho. Ana kowe dagelan kondang kok blas ra ndek untu, njaluk untu kuwi lho. Diparo siji-siji. kamu. Ayo ki lek dadi pegatan iki mergo kuwi. Karo bojone pegatan Pegatan. mergane? Ayo nek liyane ki apik-apik. Heeh. Tertib. Mergo sak untu. Kok iso, Pak? Nek ngambung iki umume nek wong genah tertib umpamane ngene iki. Lambe karo Lah iya lambe. Tutu. ngene. Ambung-ambungnya Ngene lambe lho lambe. irung entuk irung, lambe entuk lambe. Bathuk entuk bathuk. Bathuk entuk bathuk. Iki ora. Kuwi biyen-biyen. Wah, nek dadi geger ya kuwi. Mbah piye, Pak? Arep ngambung ngene iki ora entuk irung, ora entuk apa, entuk untu Pak Klodak. Kok sing wedok bonyok. Nah, mulane kuwi kowe oh santai. Pesugiane Mas Greng ya kuwi. Mulane kuwi asline kuwi sing dienggo tawa kae apa kae? Nggon rokok kae. Rokok kae. Heeh. Bukan basa-basi ki ya kuwi. Kok ora diketokke sak raine? Ora disilih cangkeme tok. Tak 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 tak. Rokok sampurna. Oh, sampeyan ora mesake sia-sia nembe mawon omahe bar kena kegusuran. Kowe kena gusuran. Disyukuri. Oh kena gusuran kok disyukuri. Om, niki ambak kaya ngene iki. Wah, lelakone niku mesake lho. Piye, Mas? Wingi teng Lampung, wingi wayangan wingi teng Metro teng Lampung. Niku rak dicepai hotel kali panitia. Niku lho kasore spring bed niku lho. Spring bed niku spring bed sing ngeten niku lho, lempitan ngeten niku. Ayo. Nek ora lek anu kasur sing dhuwure njur apa kan? Kan selimut bed cover kae. Njur ki mlebu. Lah, niku ki kok capok. Bar ing bandara langsung jujuk hotel rumangsa kesel. Wah, rumangsane roh spring bed niku. Langsung rumangsa membaringkan tubuhnya. Wah, gletak blok ngeten niku spring bed yang ngelempit. Plet. Dadi kecepet spring bed. Oh, cah bosok. Salah pengalaman. Sesuk dineke kamar mandi wae. Alah kowe iki yo ora sangono apa ya kowe iki Oh, pengalaman. ngene iki ra ngisen-isenke juragane. Lah iya. Ngisen-isenke kanca sing do pengalaman. Lho nek jenengan pengalaman mesti mas teng hotel. Ayo cah tertib. Kowe ning hotel pertama kepiye?
yo ngleling. Ngleling kepiye? Hah? Kowe ning hotel pertama kepiye? Turokke nggon sing apik sing empuk malah glundung lho. Padha kali niki ning WC. Niku lho WC duduk niku lho. Kudune rak pung mangkring tok. Niku gandeng ora iso. Nangkring. Oh yo biasa ta yo cara dong. Bosok kowe. Kok kaya aku yo. Kowe ku piye? Aku yo nangkring. Aku yo nangkring ngene iki. Gleling Nek kaya ning hotel. Ning Pekanbaru. Nggih, pripun? Dekake Babe. Nggih. Aku nang kono wis gleling kan. Sopo-sopo iki kaya iki apa iki sandal barang iki apa? Terus Anjir bae mlebu ning kamar mandi wong itu ya. Aku dadak ini. Aku iki bareng rampung iki kok ora ono kabare. kok ora ono kabare piye? Goleki apa kowe? Ayo maksudnya kira ya kudune nek jenenge wong ning kamar. Ciduk. Njero ono ciduk. Yo ora enak. Terus Aku wis sumpah kowe tenan. Aku ndodok ora bunek iki. Ha iki kepiye? Aku njur wah kuwi ana aqua ya. Ono gelas kae. Njur ana aqua karo gelas kae, gelas iki kae. Kuwi bener-bener terjadi, Mas. nika ki enten selange niku lho Mas, semprotan niku lho. Kowe tenan ora dong ta. Bareng adus ngene iki sing kudune dipancati ngono ora. Iki tak pancati nanti ngurjuk panas. Aku kepikiran. Iki kepiye aku. Ning santai wae. Ah iya wong Ora cah kontengan. Ora nek sing ngerti ya ning kamar mandi. Ayo nang kamar mandi kok ora ana sing ngerti. Ora nek sing ngerti. Aku ana sing ngerti. Angger kowe ngomong tak pateni. Mula jenenge pengalaman iku penting. Penting. Sekolah niku penting, Mas. Sekolah iki Tingkatane sing dhuwur. S1. Lho, niku ben muda. jenengan apa? S1 sarjana. Oh. S1. Aku SMA. Kowe S1. Heeh. Aku ki S3 ki pilek. Aduh, kok pilek piye to? Aku no S1. S1 ki tingkatane sarjana 1 ngono lho. Aku Mergo penting, Mas. Sarjana niku penting. Wong nek tingkatane sekolah dhuwur, mesti pinter. Pengalamannya ya Pengalamannya akeh. oh, SD. Lho, SD kok umuk. Kowe kok cangkemmu kok elek terus kok elek. Kok elek piye? Kowe ki apa? SMA. Agene mung SMA. SMA ki tekan kelas piro? Kelas 3. Agene mung tekan kelas 3. Kok Kowe tekan kelas piro? S1. S1 to? S1. Oh, mung S1 aku ki SD tekan kelas 6 aku ki mumet ndase. Piye kuwi? nek yo ngendi-ngendi lek yo dhuwur SMA. Sing ngomong sapa? Lah saiki aku tak takon, kowe S1. S1. Siji. Heeh. Kowe 3. Telu. Aku ki 6. Heeh. Ha iki nek siji karo 3 karo 6 ki dhuwur endi? Dhuwur 6. Kuwi. Utek iki mikir. Ning tingkatan lek dhuwur SMA karo S1. Apa aku takon masalah tingkatan? Oh iya nek gone Nek nggon hitungan menang kuwi. Iya. Sing Mane sing wong waras aja- ngalah, Mas. Ngalah. Mane yo do padha-padha aja do waras. Terus edan kabeh ngono. Nah. Aku ki mung tekan kelas 3, kowe tekan kelas 1. Ah iya. Aku tekan kelas 6 lho, ora gleling. Numpak pesawat. Waduh, Mbak pesawat piye? Oh, gleling. Kowe kuwi Bocah kondengan. munggah pesawat. Oh, urung tau to kowe? Empun. Wes po. Empun. Kapan? Pesawat radio. Oh. Cah, ringkih. Kok cari iki piye lho? Nyatane pesawat urung tau pae pesawat radio nek radio. Grek angger ditel. Wih. Pokoke wis tak numpak pesawat. Wah yo. Mangkat ning endi? Wih, Kalimantan. Kowe kuwi tekan Kalimantan. Njur Pekanbaru, Elok tenan. Jakarta. Numpak pesawat. Ngojek. Ayo numpak pesawat. Kok yo ora bingung kowe iki. Wong aku nang kono nganti dadi sia-sia. Lho kok iso disia-sia? Aku ayo kan aku numpak pesawat. Mlebu kok. Mlebu. Mlebu pesawat pisan. Aku ora ngenake Karcis. kartis kae. Heeh. Aku ki linggo nggone anak ngerti ora ya kaya nek
bis barang kan. Heeh. Aku yo teko linggo ngene. Aku kok jebule iki, Mas, ini ada aturannya. Kowe pindah. Loh, tapi ini enak. Iya, aku jebul kanggo hitungan kae. Oh nek nomor 13 ya 13, nomor 14 ya 14. Oh, berdasarkan iya, SIM. nek kuwi wis kokonone ngono kuwi. Ya aku ora ada dong. Ayo meng kelas 6. Kono ya ora ngomong kok. Ndekno kelas 6. Lumayan to. Ora dong kok. Terus lingkuh ngene iki gleling ya. Heeh. Pesawatnya mundur wae. Mundur wis atret kae. Atret ya. Dasar munggah. Iya, lem laku rak alun-alun ya. Wis mendul-mendul Aku ya. jare mikir, carane kok ngene iki ambek ngebis wae ngopo aku ya ngono. Nek ngene-ngene iki jare tekan Jakarta kapan aku Ya yo atrete ngono lho, Pak. Nek aku ora dong. Heeh, terus Bareng wis ngono kuwi muter balik ngek. ngopo kuwi? Wah, kowe ora dong kowe. Lah kok gereng ki ngopo? Pesawat iki ngeden. Pesawat iki arep ngetokke apa? Pesawat iki Terus aku yo ngono ngene malah nembang. Wah, suruh banter banget aku cuma teratap. Heeh. Santai yes aku Kowe yo. ndonga kowe. Aku yo ndonga santai yes. Wah, cak kontengan kok. Lah iya, heeh. Iki karepe kon nggo netek bengen. Sabuk pengaman Sabuk. kae. Ayo, aku ora risih aku. Heeh. Wah, copot ini. Iku opo? Oh iya, cak kontengan. Ayo aku wis go sabuk kok isih ngono dinae. Heeh, terus Kono ora percaya. heeh, terus Ngono kuwi cepat munggah. Anjur dong delok ngisor ini kan guyu aku ya. Halo. Wah, ngono kok pesawat iki mundur ngene iki. pesawat iki mun. Mengko lho. Heeh. Aku ora yo melu bereng ngene. Bulek aku. Kok dadak melu bereng iki ya ngopo? Ayo manut pesawate. Oh, manut pesawate. Pesawate mengko kuwi lho. Heeh. Mengko ora miring. Aku ayo manut bereng. Mau sebelahku ora cah wedok. Terus Lagu bereng rada papae. Bareng wis ngono grek. nabrak awan. Heh? Nabrak mega kuwi to. Kono gerak yo ngene tertib. Aku lho mikir iki ora aspalan apa ya aku. Ning dhuwur ki ora ono aspal. Ayo kae kok grek. Kuwi mergo nabrak mega. Akon semingkir megane. Ya omong Gusti Allah kono. Ayo ngerti aku arep liwat aku kudune semingkir dhisik. Waduh. Lho awane kuwi sopir aku ora takon menggo. Oh lah iya. Aku njur bulek to kuwi. Terus kowe? Aku koyo nyemelangi kae. Heeh. Njur si anu cah wedok kuwi sapa kuwi aku ora ngerti. Pramugari. Mbuh aku ora. Ya kuwi jenenge pramugari. Gari. Sing nganggo rok. Rok ta? Nganggo rok samene. Wong ayu-ayu. Iso ono blewekane ta? Pramugari kuwi. Ora omong kok. Kuwi jenenge pramugari. Ora omong ora aku. Ayo ning kuwi le tugas ki jenenge pramugari. Ayo kuwi kelitah nang ngono. Jenenge pramugari ya nyuk. Ayo kowe nek percaya kowe numpak pesawat dhewe kowe. Ning kuwi ki jenenge pramugari. Ayo kuwi pramuka apa aku ora. Pramugari. Teko pramuka. Njur aku takon. Muni piye? Mbak, derek pipis aku. Kowe ki muni nderek pipis. Oh, apa mas? Maksudnya gimana? Heeh. Anu, oh mbak, ya sorry. Maksud saya mau derek menguyuh aku. Mau kencing. Kuwi. Ning toilet. Sana mas. Oh iya. Kowe ning toilet. Ure. Heeh. Pak blek. Agak penak-penak ngene iki. Aku jur mikir aku, wah, aku gak ngisor tok kuyuan ya. Berarti aku dosa iki. Ini sing wong pirang-pirang ya. Aku ngerti-ngerti urung rampung iki kowe menti omleh. Ora idekku melu kawan-kawan. Kuwi ora bakal nguyu ngisor wis ana tandane dhewe kok ya. Ya wong iki yo mikir lah. Njur bar kuwi aku wis santai pokoke wis. Wis ora numpak-numpakan meneh. Ya pamane aku numpak pesawat ning aku nggo pemres aku. Tembang kangen yo. Tembang. Tembang kangen. Yo, Dok. Kah, Tika. Ngajak Dok. Ngapa? Tembang kangen. Loro Mbak Ji. Tika. Mas Tika, rabi. Wantono. Sapa? Tika, rabi.
Nek bareng sampean anu Om Cita Numpang Motor Mabur enten sing tersinggung lho. Sinten? Enek ndi gimana? Giman? Gimana Oh, kok? Mas Giman ta? Gimana iku dhewe numpak motor mabur niku gujengan nganti bakuh ngoten niku. Dadi saking Oh, wedine. cah bosok. Jenenge kurang pengalaman kok ya. Dong. Nganggo sabuk pengawan niku ditali pati. Oke, nyanyi. Ya, kayak apa? Yo, buka kibat. Yo.